año que borro eso. Para pangabekti kula kantun. Eyang Resi Dandolo. Nggih. Panjenengan ngaturke sungkeming pangabekti kula tampi. Ora liwat sungkem kula ugi panjenengan tampi Eyang Resi Dandolo. Sangeting pamundi kula inggun. Wo batih kala muka. Adibaran panjenengan sampun tumut sepo wonten ing pendhapi mawi kusuma. Sedaya sami kalis ing sami kala. Ngger anak Prabu. Nggih. Namung boten kalipyan ngaturaken sungkem ing pangabekti. Kula tampi wopatih kala muka boten liwat pujolan pangestu kula panjenengan tampi. Tansah angesti dawuh sungkem kula kunjuk. Lajeng ados pundi kahananan swasana wonten ing Malya Kusuma? Ger anak Prabu. Nggih. Nyatanipun wonten ing negari agung Malya Kusuma. Gemah ripah loh jinawe Kartatarju. Awet ingkeng meradu tuadil jengandiko kanjeng sinuwur kolowetati. Nopo kados ngatri yang Resi Dandolo. Nggih, Prabu. Nggih. Kejawi saking meniko aturipun pepatih kolokdo meniko leres. Menopo ketitik suwanipun poro prajurit minggaipun Nayoko meniko prasasat mbarat sirap. Eyang Resi Dandolo. Nggih. Mbok menawi kemawon pikantuk sawab
lan pangestu yang Resi Candolo wontene Maloyo Kusumo tansah nemai karaharjan. Nggih, namung kejawi menika kula tiang sepuh namung sembur-sembur atas bebasanipun. Nanging benten ingkang kula rembak yang Resi Candolo nalaripun lan Bupatih Kolomuko. Inggih. Menari bab katentreman lan swasana wonten ing Maloyo Kusumo kula pitados. Nggih, nggih. Nanging ingkang badhe kula rembak namung bab perkawis lereking sejarah wonten ing Weda Pustaka Raja menika sampun kacetha yen to Sudarma kula menika Rama Prabu Kalawarga. Nah, nanging kula piyambak boten mangertosi tenanipun Rama Prabu Kalawarga menawi sampun sedo sedanipun wonten pundi. Nanging menawi sampun gesang sakmenika cumondhok wonten ing pundi yang Resi Candolo? Nggih, Nak Prabu. Nggih. Tadah tetuko ingkang kathah kapejah ana sumangga kula anglungaken jangga kula. Jalaran menapa menawi ing Mlaya Kesuma mriki naluri-naluri ingkang padatan ingkang sesampun para sesepuh menika kedah mangertosi. Nanging kenging menapa kondhuripun ingkang Rama rumuhun menika tindakipun datan pepoyan kaliyan ingkang bapa. Lah kula namung tadah duka namung mekaten kejawi saking menika tindakipun ingkang Rama menika kadherekaken Patih Kalka. Lah menika monggo kula aturi mundhut pirsa babagan menika. Bupatih Kalamuka. Sabdo timbalan dalem. Miturut dawuhipun yang Resi Candolo, panjenengan Bupatih Kalamuka ingkang rikala rumuhun nderekaken tindakipun Rama Prabu Kalawarga. Lajeng pratelanipun kados pundi, wa? Ger anak Prabu pantener saking panggantikanipun Bapa Resi Candolo kula ingkang ndherekaken ingkang Rama wonten ing negari Mlayapati. Wonten ing Mlayapati menika tansah ayun-ayunan kepingin sanget sinten to tenanipun ingkang badhe mimpang antaipun Kanjeng Rama jengandika kalian Prabu Angling Darma Sakranda. Nggih, anak Prabu. Nggih. Ingkang Rama menika setunggalipun narendrugung binathara. Sekti mahambara. Bobot pilih tanding. Sedaya para kawula ing Mlayapati sirna. Namung nggir wonten setunggalipun nalindra ingkang nama pun Angling Darma piyambun ngastu gendewa dipun jemparingken ingkang Rama ngantos Rama pejah. Rama Prabu Kalawarga sedo inggih ingkang nyedani Angling Darma. Inggih sawetawis Maloyo Kusuma kula titipaken rajang kae Angling Darma. Eyang Resi Candolo badhe tindak pundi kenging menapa panjenengan nyandhet lampah kula badhe jangkah wonten ing Maloyo Pati? Sareh sareh aturipun rekiyono Patih leres namung kemawon dipun petang monggo nggih. Kula aturi nggih. Kula nembe mireng menika bilih ingkang Rama menika sedanipun kaperjaya dening Angling Darma. Lah menika
kulo mireng-mireng jagat meniko sasat keberbeken swantenipun kabar ingkang kulo tampi ngabaraken angling darmo. Angling darmo ing Marowapati meniko pitataning jalmo pilihaning diwo. Pripun? Angling darmo meniko pitataning menungso jagoning diwo. Yen ngoten jenengan boten pitados kalian kula werdati. Kula pitados Ger Prabu. Panjenengan kedah enget Eyang Resi Candala. Nggih. Lereking sejarah wonten ing Malayakusuma rikalaning karekem dening Eyang Prabu Kala Pancat Nyono. Nggih. Leres kula mangertos. Daraing Barata sinten ingkang saged nandingi Eyang Prabu Pancat Nyono. Namung Sriaji Jayabaya wonten ing Mamenang. Nggih. Lelek wonten ing Rama Prabu Kalawerka. Pramila sak menika Malayakusuma dumawah wonten ing Kalawerdati. Yen tasih wonten turasing daraing diu, daraing Barata ora bakal iso urip tentrem. Ger Prabu sareh. Pripun? Kula pitados sinten ingkang ngaben ajeng kalian penyanyi dalem mboten wonten monggo beliau. Namung kemawon mekaten. Angling darma menika sinten? Angling darma menika tasing mamenang. Turasing Yawastina. Yawasti angling darma menika putranipun sinten? Menika Prabu Purusangkara, Ger Prabu. Purusangkara menika pitataning dewa jagoning dewa ugi nentremaken jagat menika. Namung kemawon menawi ngandika badhe bengajeng kalian angling darma, tan monggo pulih panjenengan. Namung ngaten, wonten srana ingkang kedah ngasoraken sumerjaya angling darma. Menggeriin. Nggih. Jenengan iku tengene Malayakusuma dituwake tegas dadi paranpara. Wenenten napa kemawon kanggo tetimbangan menika panjenengan Eyang Resi Candala. Sang Prabu. Mongko. Nggih. Ingkang dipun lembak perkawis sedani sesembahan ana ing Malayakusuma. Nggih. Duh. Kok panjenengan saja ora percaya karo Ratu ing Malayakusuma sampean sih ngewangi wong-wong daraing Barata wonten ing Malawapati. Sakalu kita kurang. Yen pancen sampean ora percaya karo si Kalawerdati. Malayakusuma ora nganggo Resi Candala ya ora apa-apa. Sang Prabu, kula menika dipun kendeli dados pandhita sendika. Namung kemawon kula njagi kasugenganipun Sang Prabu ugi anak Prabu. Mpun mulih angling darma ming sawiji. Sewu sisih. Kalawerdati ora bakal mundur sajangka. Nger. Pitados. Sabar rumiyin. Ingkang nama ingkang bapa Candala ngiman saking pangandika dalem. Mboten badhe sembrono awit panjenengan menika turastos Sinuwun Prabu Pancatnono. Kula pitados. Ning sedaya kala wau monggo kula aturing galih. Yen panjenengan badhe tumindak piyambak tertamtu dan badhe asoring ngadiloka. Sinten sing boten kebranang sajroning ati sawise ngerti wong tuane kapitenah dening liyan. Pitados, pitados, Ger. Sang Prabu, sepisan melih atur kula. Saged merejaya angling darma namung wonten syarat sarana. Nah, napa syarat lan sarane? Menika. Kula badhe matur. Ngaten sinuwun. Sedanipun ngaten dados sedaya wau kangge srana lan reka daya. Yen mung sranane kados ngaten. Suwe mijet
Koe ranti kala wedati ngundaleni napa ingkang dados syarat lan saranane pamrih angling dharma lan kabeng para daraing Barata iso sirna saka sungkem kula namung nderekaken paduka sinuwun mugi-mugi rahayu tindak pendingan. Wo patih kala muka sabdo dalem nggih. Grandika kula utus samaptake kabeng prajurit aksa gawe geger sak jawaning kraton Malopati. Ngestokaken dawa bir. Jan tindake ingkang atos-atos